Tak takon bareng iki. Bu. Ngapunten, ajenge tangket. Teko apa, Mbak? Ngeten lho, Bu. Kula mriki wau ajenge madosi gareng. Niku terus kok teng sekitaran mriki. Jenengan Semret Gareng to, Bu? Kenal Mbak wong nang kono lho kok gareng. Oh, Nang Sumber Songo. oh, teng mriku nggih, Bu. Oh, nggih nek ngoten kula tak padosane gareng teng mriku. Matur suwun nggih, Bu. Nggih, matur suwun. Lho, Pak. Nggih, nggih. Wah, ditenono kowe, Reng. Endo araku mati kowe ketemu. Awas. Wah, ketoke garengi gendakan kene lho. Bu, gareng gendakan teng mriki to? Ngawur Mbak. Warung kok digendaan ora oleh to. Wah, lah kae, lah kok malah rangkulan karo serintel. Asu, awas yo Reng. Tenono kowe. Semua tuh bahasnya cincin sampean. Aduh. Wes tak kopakne gitu. Yen to sampean ndi cincin